biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim Zanul hamdallah wa zanul hamdabunda ala khairil bariyati antayus balam taruhi
Prinambaran rahayuning budi kinarya handayo marang teteping jiwa kang sejati amung sajuga datan kendhat manungku puja nganglungaken jangga wadana tumungkul netra konjem pratiwi mijil saking madyaning lati suci manembah kanthi akekidung suci nundhati kapitayan panjenengan sewang-sewang nyuwun wonten kesanipun sahandhap papadaripun Gusti mugi tansah pinaringan sih katentreman kabejan karaharjan miwah kanikmatan gesang kula panjenengan sedaya wonten alam pade kinara hanggayuh dhateng tentreming jiwa raga temah ingkang jinangka teka ingkang ginayuh saged tumuwuh Uming tupandonga ing tumanduk dumateng Gusti Maha Wedan. Muga sira pangandhen sarimbit nenggipun ayu Erna Wulandari. Ingkang sampun keparing gegandhengan asta kaliyan priya Bagus pepujaning nalacaraming penggalih. Bagus Yuli Prasetya. Ingkang sampun saweganen tepi minangka darmaning gesang ngancik tataring harambat gayuh kanikmatan ninggal mangsa muda ya ngracut alam remaja manjing wonten ing gegaraning urip kang sanyata rahayu rahayu kang senedya para kadang minangka waswasana warga setuju campur sari tak gayeng ya kaya tanggapan piye angger campur sari ngene iki mung campur sari ki angger jam 3 jam 2